Ngoyoworo. Ngoyoworo hebat monobom. Ora ana wong sing wani karo Jurusandha. Aja kok wujuding titasmanta dewa mudhun wae ora ana sing wani karo aku. Lah kok kowe kemecap yen ana wong kang bakal ngadili marang Jurusandha? Jurusandha. Aku yang bakal ngadili karo kowe. Mara lek nomer panmu gatena gobokmu iki notoman Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Iki adikku Jodipati Werkudara, iki adikku Madukara Janaka. Wah, setan alas wae. Ayo. Negaramu wis klebon Nalindring Dwarawati, sak kowe arep njaluk kepiye? Aku mung kari manut. Yo, apa rumangsamu aku wedi? Apa rumangsamu aku lirip? Aku ora wedi arep negaraku wis klebon menungso sing jeneng Kresna Werkudara lan Janaka. Ayo, nek pancen kowe arep bedah negara Kiri Bajra, carane sapi jagalan dhisik Jurusandha. Ora watak aku wong telu ngrubut karo kowe. Mara saiki tak wene kamardikan. Milya antraning siji. Sedulurku iki antraning aku Werkudara Padri Janaka pilihan dadi mungsuhmu. Kowe Ratu Prabu Dwarawati jenenge Kresna. Sak jejemlek aku krungu jenenge Kresna ora tau wani perang. Janaka klemak-klemek ora tanding karo aku. Sing mburi dhewe kae. Aku ora melu-melu. Werkudara, ayo. Wah, golek papan sing jembar deplok ndasmu. Aku Senopati Ndorowati Raden Setyaki. Raden Setyaki Singa Mulang Jaya. Singa Mulang Jaya Tambak Yudha. Tambak Yudha Bima Kunring. Wah, pamer jeneng keparat. Balik kowe sapa? Kekeseting Sinun Prabu Hamsa. Aku tumenggung menak kedali seta. Tumenggung menak kedali seta dasar Purnyata. Ayo. Wong Pandhawa menehake pustaka Jamus Klimasada apa ora? Ora gelem menake pustaka Jamus Klimasada kelakon tak blengket negara Ngamarta. Tak bedah negara Ngamarta tak bondo Ratu Ngamarta Prabu Darmakusuma. Bora-bora ban swaramu kuwi wani ngrasani marang sugeng Kanjeng Koko Prabu Yudhistira. Kowe iso ketemu karo Sinuwun Prabu Puntadewa watone iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Piye? Iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Babo babarowo. Matno Sastra Jendral Mataken Aji Jaya Kawijayanmu. Tumpang sung kono matek aji Jaya Kawijayan. Tebak dadamu ni marganing patimu Singolena Prapting Lalis menak kedali situ.
jamu. Ayo. Doro kowe sapa? Tumenggung nemanten kene nyenya. Sapa? Nemanten nyenya.
Wah, sak karepmu. Sak karepmu piye ta iki? Nangon jenengan sak karepmu. Aku ora paham. Lanung ora. Sing dadi nyatane mutuhe perang. Ayo, ora mundur apa? Ora gelem mundur, untapke nyawamu. Jemplok nyawamu. Opo? Jemplok. Opo kuwi? Lu ngomong mesti nyemplok. Nyemplok. Nyemplok nyawamu. Ayo, kaki jajaran mati nang aku. Lho, tamlane ora muni. Ayo. Rambut gawe. Nek nyok meneng wae. Ayo, mana-mana lek kancan dah. Ayo, duwe rombongan dora manut kok dingu. Ayo, ya manggel ya. Nyantem piye nyerai kendange dalang ngono ramalamangan kuwati. Arepmu ra ini dino emis. Ani nyau. Ya no manet. Ah, ngono. Hon. Hon. Mati aku. Ini yang orang nak nak nyumbang ini. Yang nak nak. Mutai kopi barang. Waduh, pecah kulo mbak. Pecah kulo. Iya. Mangsa mosa apa? Mangsa kula Wadyapura saking Ndorowati, Wadyapura saking negara Mandura. Wadyapura saking negari Ndorowati. Jenenge sapa sing maju perang? Naminipun Raden Setyaki. Raden Setyaki inggih. Tanganipun atose mboten jamak-jamak. Kula semanggaken mbah kula kawon. Awak mangsa kowe kok mungsu Raden Setyaki? Lagi aku sing wis tuwa kaya ngene iki mbiyen nek mungsuh Sencaki nganti dina-dina kok lek gelut. Waduh, opo nggih? Damangi ya. Aku mbiyen ya wong gleleng Sencaki ya gleleng. Arep onom kono ning aku seneng gelut. Mbiyen nek perang karo Sencaki iki jam-jaman nganti dinan-dinan. Opo iki? Damangi ramah ora gugu kowe senengane. Pecah kula, Mbah. Musa-musa apa? Sencaki. Sencaki ini sak ndekan tak lorah lah. Inge. Edan tenan bocah kaya isi peng-pengan. Piye kowe? Ramotok. Ramotok piye? Nenek ketemu nanti. Nenek. Nenek.
niat kula temu Raden Nyak ini jembulan yang menduke Raden Werkudara. Sabar yang menduke Raden Werkudara. Masa sak kula gak ketemu Raden Werkudara jelas kalah. Ning daripada kula mundur izin. Heeh. Tetep kula tataki. Sing ditetaki sapa? Kula tataki. Tuwa elek bundek. Jengkulmu melacak ora. Karo wong tuwa kok ngunekke tuwa elek budek. Mungsu Raden Werkudara. Leres. Leres. Raden Werkudara kula antem menawa ora. Iki lek Raden Werkudara tipu teng rai. Bledak. Mar kenal mriku. Kenal teng muni kelir. Nah. Remok nanya-nanya iki kok. Eh, janji namanya. Omong ora cetha kok. Permisi, Mbak. Iki kaya Sukini. Inggih. Kowe kok andang metu meneh. Embet-embet pun kepengen gelut, Mbak. Kepengen perang. Perang karo sapa? Saontene, Mbak, kula niku wonge. Kula niku wonge geleman, Mbak. Perang karo lanang yo gelem, wedok yo gelem, pokoke endi sing ketemu, sing gelem takjak perang yo takjak perang. Aku iki jane isin le duwe anak kowe. Metumu kok dadi kaya ngono. Mboten sae isin, Mbah, senengane. Sedaya menika disyukuri merga sedaya menika menika anugerah motor. Anugerah motor piye? Kowe arep maju perang apa piye? Mungsuhe sapa, Mbah? Mungsuhe wong-wong Ngamarta, mungsuhe wong-wong Darawati. Edian, edian. Gugu karepe dhewe. Prajurit padha bubar mawut tanpa iso dikukup. Kaya sampah dikukup. Amasura Merata Jaya Merata Imbang yen padha-padha. Halo, halo. Sapa sing isih ketok? Ya ampun, sapa sing arep mungsuh kalau Sukini. Ini nek lawan jenenge Sukono nek benenge jenenge Sukini. Jenenge Raden Sencaki. Sapa, Mbak? Sencaki. Raden Sencaki. Aja ngalahke prajurit sing wis kalah karo kowe. Ayo aku kalahno, ayo. Iso ora ngalahke aku, ayo. Aja dupe wujude kaya ngene tak cekel tanganmu loro. Loro kabeh tak cekeli. Bar kuwi tak ngah. Serna merga layu dening aku kowe Raden Setyaki, Setyaki ya, Mbak? Mengko nek leru jenenge ndak leru wong. Iya, iya. Maju regane atiku ing kene marganing lemesmu. Langkon mati dening aku keparat kowe. Sapa mendelik meripate? Raden Setyaki. Raden Setyaki. Dasar para nyoto. Ya ampun suarane gandem banget. Kaya si M. Apa? Si M. Pranata Carawi lho. MC. Kuwali. MC. Iya. Kowe sapa? Sukini, Mas. Prajurit pengpengan saka negara ing pagralon abdi ning Prabu Hamsa. Kejaba prajurit aku tukang pijet, Mas. Tukang pijet. Heeh. Ah, yuk diurut ya. Aku ora butuh pijet. Ya ampun dicoba sik. Dicoba sik engko tak urut nek ra penak bayar separo, Mas. Bayar separo, piye? Sawak wis mburisik to Mas, mengko sampean mengkurep tak sok ilengo pelicin. Terus wong iso tak urut mendhuwur. Sut, sut, otot bayu iso lancar, peredaran darah iso lancar.
urut set menggonggong sikil munggah set ngene wis mburi wis njur mlumah engko mlumah tak urut set iki prajurit apa prajurit mas prajurit aku wis manteni kadal telu prajurit mateni kadal telu kok pamer tak plinteng lho mas tak plinteng dadi aku titis mas ya perang yo yo ayo neng kene temtoke kaya apa aku sing tekaning pati ya ampun seneng aku nganti mati mas yo nganti mati tenan yo berarti lak enteke we mas nganti mati tenan ayo kaya apa aku sing tekaning pati ayo mas yo yo golek nggon yo lho golek nggon piye masa perang neng padangan perang yo golek nggon sing sepi mas ben sapa sing menang ora ketara sing kalah yo ora ketara sing kalane ketara ra yo neng padangan ini isin isin mas malu neng kene wae ma ayo golek neng pojokan alun-alun ya neng kidul kana ya neng seringin ya buka neng kene wae mau aku isin mas aku isin ya ayo ta ayo bau aku ki nek ngerti wong brengosen rasane geli lho mas seawak merinding kabeh ya ampun ya ampun gila nih ya ampun mas dicoba sih mengko nek ora seneng bali bareng bali duit mas ya ampun mas setiap iki lho kene wis mempeng kok ya ora sida amono lu amun cangkeme amba banget wala setan cangkemmu mbo dengkulmu mlocot ya arep cangkeme mbo aku ki pate ya amun Gusti Pate yo pate ngendi pate ngendi pate Mandura namine sinten Gusti Pate Pragoto Pragoto ya ampun iki sapa iki iki wong lanang brengosen kok bengesan iki biar kelihatan cantik biar kelihatan cantik ya wah wow, banji to iki Pak ya udu aja nyebut yang ngono kuwi aku tersinggung dudu ya aku perjurit ning pancen ya selas-selaga kaya ngene iki iya terus areng apa kowe perang no perang karo sapa saya entuke uang mas yang sebenarnya lu ngono sing kenyang barbar blas iya ya mas ya tak korting jam piro ta iki setengah loro tak korting oh. Mulai sewu ya mas ya ya tak korting wis wis full full service wis ayo to mas ayo waduh pak dasmu lho nenggol nenggol ora aku ki gila ya ampun wong kasar kok gila lho iya mas yo ayo to ayo to aku selalu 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 yo karemu ngodar yo karemu mas Pragoto ya wis 10 10 ya ampun tak long-long itu mas ah gagah banget ya ampun gagah banget ah oh, aku harap semabot aku gede banget ya ampun lengene wis semono ya ampun sikile wis semono ya ampun dahebo ah sopo kowe sukini mas Sugini. Iya. Wah. Gila nih. Cangkeme mecucu, mecucu ngopo? Kisbe, Mas. Opo kuwi? Kisbe, kis mencium be. Selesai. Selesai mencium. Wah, yo minggat. Ora, Mas. Sampeyan sapa? Bratasena. Hah? Bratasena ya ampun
Mas Eno to. Iya. Masa lali karo aku. Kita kan pernah bersama. Wah, kapan? Ya ampun lali lu Mas iki lho. Kita kan selalu bersama-sama dedek tengah malam, Mas. Wah. Ya ampun, Mas Eno saiki wis lali karo aku. Cidra, Mas Eno cidra. Ambiar aku, ngene ngene iki. Gelo atiku. Wis samestine. Ati iki nlongso. Werku durung mlayu ngopo kae? Mlayu kaya kami gilan. Sapa iki? Sapa iki? Sukini. Sapa? Sukini. Sampeyan sapa, Mak? Ora jawil-jawil. Ora tepung kok jawil-jawil. Sapa, Mas? Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Yakin Dawa. Baladewa. Bosa kuping. Baladewa. Yo. Ratu Mandura. Mandura. Yo. Sapa kowe? Sugine, Mas. Kok menjamin jeneng apa? Ora apa-apa, Mas Juming. Aku kan kebiasaan seperti ini. Kebiasaane pancen kaya ngene, Mas. Dadi aku nek ngomong karo sapa-sapa ki menjamin jeneng. Ilate sok tak totoke. Men koyo kadal lho. Men koyo kadal, yo. Ayo mundur. Kowe ora sak babake mungsuh Baladewa. Aja ngece, aja ngece. Aku tau tate ngalake ratu, Mas. Ratu sapa? Ratu Kertu. Ratu Kertu e diomongke. Nek ra kalah mungsuh aku, Mas. Ya ampun, ya sak yo kre. Apa orang gleleng, Mas? Kowe bali ora kowe? Kowe menungso salah kedaden kowe bali ora? Bali ora. Kowe nerjang marang negara Mandura, nerjang marang negara Ngamarta Durawati mungsuhe Baladewa. Ya ampun, kasar banget iki. Aku suka main kasar. Kowe ngejak apa, Mas? Wani karo Baladewa sing tak wedeni iblis lanet musuhe mudar telinga. Sukini mau kok ilang kene wae arep mayang kok dijupuk pengen senengane ngono kuwi ngobongke dagelan mbah mbah nanti wong iki oh nang kene ta ah wis ra lucu ta atau jupuk mau. Aduh, Mbah. Aduh. Kok celat. Untukku pelatar, Mbah. Apa? Untukku pelatar. Didupak Baladewa. Lah kowe ngapa? Nuntun Prabu Baladewa. Sapa kowe? Prabu Baladewa. Aku Sukini, ora sepene mungsuh aku. Ayo bali, aku ora bakal bali wong aku ran desamu. Baladewa nesu, Mbak. Mondar kowe. Sikile Baladewa numpak cangkem kula. Ya ampun, cangkem kula nyambut gawe ra iso nyambut gawe. Kula idhokake dul ngonten untuk kula pelotol, Mbak. Apa? Pelotol. Bulan baleni ra. Matur sinuwun Prabu Hamsa. Sinuwun. Sinuwun Prabu Hamsa. Hamsa. Hamsa kowe ora tugel gulmu marahin. Prajurit Ngamarta Durawati Mandura sampun mboten saged dipun undhuraken. Kula semanggaaken sinuwun wontene menika pendhita tuwek ngajengan kula menika namung ngomong tok mboten nyambut gawe. Kok tak keprok botol dasmu lho.
malah ngece karo lah sumangga akan cedera. Anggro sesumbar lindo bumi, lindo bumi konjeng kumalu tuh kundur atop, ong, kumembak penyogang kumambang dusang Wisnu Batoro, ong, hi, perjulit, podo piao sak landian, bubar mawut lakoni Perjo Soko Pagedal. Abdi ning Prabu Hamsa ora ana ing kemangga, pulya mungsuh wong Pandhawa, mungsuh wong Durawati, mungsuh wong Mandura. Semingkira 97 ratu ing ngemus tak bondo, mung kari telu ganepe, Ngamarta, Durawati, Mandura. Kelakon bondo ratu telu, rampung bakaryanku konjuk marang Sang Prabu Jarasandha. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa waning pintu wasi Jalatrana Gangrasana. Kowe Hamsa kowe. Iya, dasar Purnyata. Ayo, ora usah ndak mbok tutupi. Ora usah nganggo karti sameka negara mung ketaman pegeblok. Bisane wali ana terima tempat jati ento tumbalan pustaka jamus klimo soto. Ora usah ndak tak koyo api-api negara mung ketaman pegeblok. Pancen niatmu bakal bedah negara Ngamarta Ndarawati lan Mandura. Mergo kowe dikongkon karo Prabu Jarasandha. Yo ora. Yo dasar Purnyata. Kowe ngerti ora? Aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngrasani marang Nata Mandura, kowe ngrasani bakal bedah negara Mandura jelek nyawang kering Jakarta sewing rembulan. Wis jelek urip. Kowe wani ngrasani negara Mandura. Malah babar pisan kowe tak rangket piye? Muni piye kowe? Babar pisan kowe tak rangket. Negaramu tak bedah, tak aturke Prabu Jarasandha. Kowe arek rangket Baladewa. Kowe arek rangket Baladewa. Yo dasar Baladewa. Tubrak tunggak cangkemmu kowe. Iki pamunane Satru Sekti Kiai Nenggolo. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Nek men japurmu ora bakal monggo mulya. Pengen modar, yo. Pengen modar. Pengen tinjung akhirat nyawamu yo. Wah, kelakon penjang kamu kowe Hamsa. Dar. Ora monggo mulya. Boyo dewa sepeleke. Mangsane. Ora mati derajat apa palet. Kocap pacarita. Nalika semanten sirna margolayu.
Sang Prabu Hamsa kenging Kiai Nenggala Ndrebaba mungguing dadah tutuk ngorok kaya kawah tanggaping gati Sang Prabu Dimbaka kadhange taruna Sang Prabu Hamsa sigra lumajar anglumpati kuandaning Sang Prabu Hamsa gregah kaya wungu saka gone nedra. Hei, tangi kakang. Wah. Ayo, amuk sura melata, jam melata imbang ya padha. Beda lawan Prabu Hamsa. Prabu Dimbaka kenging Kiai Nenggala Sirna Margalayu. Mulat ingkang raka Prabu Hamsa. Aduh Yayi Dimbaka tangi, Yayi tangi. Woi. Semuanya ngambreng kati karunan yang kaswase dosang gondo wasrat mojo ong leng-leng lalu mangulati suryo mangrangsang ong perkutoro opo jroning peperangan bleduk mangampak-ampak lebur kasaput ing angin. Kaya ora pangling nandangi Kaka Prabu. Yo. Dikrubut ratu loro. Kaya sing tak kandhake kae Hamsa karo Dimbaka. Yo. Pendak-pendak Hamsa mati dilangkai Dimbaka, Hamsane urip. Pendak-pendak Dimbaka mati dilumpai Hamsa, Dimbakane urip. Yo. Kaka Prabu kok ya ora duwe penggalih yen to. Ratu kawe raga loro nyawa siji. Mula matine kudu bareng. Lah kok ora nganti tekan semono? Ya kae, Perkudara, wong kang tumandang gunake akal ning ora gunake akal. Yo. Mula Dimas, pun kakang dawuh karo kowe. Dawuh apa? Majuwa Hamsa Dimbaka kae sirnakno bareng Dunen Kumba. Wegah. Lho. Kok wegah piye? Sing maju Baladewa nampani penantangi Hamsa monggo janjane mau sing nantang Hamsa aku ning sing maju Baladewa Baladewa wis ngrebut mungsuhe Werkudara mula ya wis ben dirasake kabeh sing tak ucapke ana nyatane jroning atiku muga-muga Baladewa kewirangan ning pabaratan nyatane saiki dirasake lho. Yang ngono Syadi iki meneng-meneng mujekke kadangmu tuwa to? Ora mujekke. Ning sesuk meneh nganggo tatanan sing nantang Hamsa aku sik menyang Baladewa. Wah. Ora wani rembugan. Wanine mung kari tumandang. Ratu model apa? Ning yen ora mbok ewangi kae mengko malah kesuwen. Mergo taunono windanono nek ratu kae matine ming boko siji ora bakal iso mati ora bakal iso kalah. Ora kalah yo ben. Yen ora kalah sing kalah kadangmu mandura kadangmu tuwa ben dirasake ben isin ben wirang. Nek ndi-ndi anggere ora dadi karepe bengok-bengok kaya kernet. Wis ben dirasake.
Aja ngono to Werkudara. Bilanono, bilanono. Wah, kae nek tak bilani mengko nesu. Yen nesu mesti ngunek-unekke karo aku, mongko aku wegah dunek-unekke karo wong. Ya yen aku trimo hatiku, yen nganti tanganku ku mlawe nyampluk raine Baladewa, kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Wis ben dirasake perange tekan sok mben ya wis ben. Ngono to? Ya, ya wis. Nek Dimas Werkudara ora gelem temandang ora apa-apa, ora apa-apa. Neng aku kuwi kadange taruna. Nek nganti kadangku werda kae engko kewirangan aku ya melu isin. Wis. Yai lungguh sing sekeca. Pun kakang dhewe kang bakal gawe pati ning Hamsa Dimbaka kae mati bareng. Yen si Adi ora gelem rewangi ora apa-apa, aku tak menyang. Oh, arene ndi? Arene ndi piye? Oh, arene ndi? Arep maju perang. Wah, aku rung tau weruh Kresna perang. Kowe kalah. Kalah ya wis ben, tak totohane nyawa ora apa-apa. Wah, yen aku mati Pandhawa ora nyanding nata Durwati ya wis ora apa-apa. Wong nyatane kowe tak kongkon ya wis ora gelem. Gunane apa aku urip? Mongko uripe Kresna ki mung dadi pangayomaning para Pandhawa. Pandhawa kuwi adiku. Kresna kuwi kadange tuwa. Wong tuwa akon karo kadang taruna kok ora distokke, lara atiku ya wis ora apa-apa. Wis aku tak mangkat. Aku tak kewangi Koko Prabu Mandura. Wah, wis kene wae aku tak menyang. Wah. Nek kono omong pinter. Kene wis gawe pawadan, gawe alasan supaya ora maju perang kono luwe pinter. Wis kono wae. Wah, pesen kopi. Lho. Kresna kok kon ngopi ora. Tandangane Hamsa dipoko tak dune kumbuh men mudar bareng. Raden Werkudara aku jono. Aku tak mlayu Raden Werkudara. Aku jono Werkudara. Wah. Ora tak gawe macak. Mesti bakal tak sirnake, tak dukumbo pecah. Waduh, mati aku. Kowe Wangsulana. Nggih. Werkudara kok mateni mungsuh kuwi sing kanca apa? Werkudara kok mateni mungsuh kuwi Hamsa Dimbaka kuwi sing kanca apa? Ngandel ora. Wah. Wis bakul obat wonge. Aja ngono to, Mbah, ya wis ben kowe iki senengane kena karo Kakang Prabu Mandura kok ling ngelokke sak penake dhewe. Sapa sing bakul obat? Sapa sing bakul obat? Mangkrimen to Werkudara menika mboten badhe niat ngelokaken kados mekaten menika. Aku takon langsung ana dhisik. Inggih, kula kedah matur menapa? Kok Werkudara mateni Hamsa Dimbaka sing karo sapa? Werkudara mateni Hamsa karo Dimbaka sing karo sapa? Ora ngaku aja nglakon dotak obrak-abrik. Sing arep dobrak-abrik apa? Sing arep dobrak-abrik apa kula tak nyumbrisa. Wong Anggris nesu apa arep dobrak-abrik? Anggris nesu apa arep dobrak-abrik? Ing mbare dipun obrak-abrik menapa?
negara kamar tau abrik warga udara yang ngono keramane orang yang hamsa dimboko ini kok Prabu Mandura dadi keraman negara kamar tau minggir aja ngai kuse menikah warga udara sampun duka lho warga udara wis nesu lho wong anggere ora ketemu perkarane kok apa-apa dirusak kuse to mulane aku wangsulana wangsulana inggih kula bane munjo atung sapa duka sing ngakon Werkudara sapa kula lah genah saiki pancen ki menungsa ora tatanan pancen kowe iki nadyan kadangku karo ana kowe senengane mirawan karo kadang werda kowe iki sing seneng karo aku wong sak ngamarta padha mresani kabeh nggonku perang karo Hamsa Dimbaka aku ora kalah aku ora kasoran lah kok kowe kongkonan Werkudara kon mateni Hamsa Dimbaka iki anggap aku kalah opo piye nun sewu kok Prabu menika perang mung nggunakake akal ning ora nggunakake akal ora nggunakake pikiran Lah iya. Wah, mengokol tok. Ming watut dumeh duwe Nenggala, dumeh duwe Alugoro, jojoi kabeh. Apa nek dijojoh terus menang. Wah, perang iki gunake akal ora mengokol tok. Panjenengan pirsa mboten Hamsa Dimbaka pendak dipateni iso urip to? Iya. Panjenengan kok mboten Mas paosaken kanthi permati. Nek Hamsa mati dilumpati Dimbaka urip si Hamsane. Yen Dimbaka mati dilumpati Hamsa dimbakane urip. Menika menawi ginakaken akal tegesipun ratu loro menika ragane loro ning nyawane siji. Hoi dimatke. Pendonang pendonong. Wis to kuwi rasane melu-melu to. Ratu galak ning goblok. Goblok dasmu kuwi. Ora nganggo akal. Lah iya, lah nggih. Mila kula utusan kan Werkudara supados mejahi dhateng Nalindra menika kala wau sareng. Menawi mboten ngaten menika mangke perkawisipun mboten badhe rampung-rampung. Sampun to, Werkudara menika mboten badhe niat mirang-mirangaken Kakang Prabu. Ning niatipun Werkudara menika supados enggal paripurna peperangan menika. Ning sok menehi taren. Lah nggenipun badhe taren kados pun dipun panjenengan menika ya repot kaya ngono kok. Wah, mlayu mrono, mlayu mrene. Mati kowe Hamsa perbola diwotok sepelek ke iki Kiai Nenggala mati kowe urip meneh Dimbaka dipateni mati kowe iki Kiai Nenggala pamunah ing satru sekti kangge guna jurus wah ngecek kowe kowe ngecek kowe iki kowe ngecek kowe jelas kowe ngecek kowe wah bojo ngecek bojo ngecek lamun ngecek malah nembang ora. Samun sak menika kundur. Wonten negari Ngamarta. Malah kula titip. Titip apa? Arjuna kadhawana sowan mriki. Wah, malah kongkonan wong tuwa. Mun namung jawilaken Janaka timbali rakamu Ndarawati. Iya, wis tak jawile Janaka. Nggih, oh Prabu. Sang Arjuna Esmunya Esmunya kang kamanungsanira kasrepan tingkah ing mungsu ngong niran padha kadang ayuwataya oh Arjuna ulun maring ngadhep gandheng wis padhang kana negara Ngamarta Hamsa Dimbaka wis tekaning pati mongko Hamsa Dimbaka kuwi utusaning Jara Sandha inggih pun kakang wis dawuh kawan kadangku Yai Werkudara yen to ya kuwi sesaji korban ganjeling sajraja suya tan oleh kejaba mung Prabu Jara Sandha ing Giri Bajra kebareng paduka ayo budhal nang Giri Bajra sewawi kula dirakaken Werkudara nggih siadi ora aja keri
Derek pun kakang nang giri brojo. Yo, ayo tak derek ake. Janoko, lu nen paring adau. Ojo lali ngampir ono ponokawan. Nadyan wujud abdi, nadyan wujud ponokawan. Kakang Semar kae pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap kasinggihan mekaten. Kandinan Kakang Semar saat manjani, lho niki ngestaken dawuh monggo kok Prabu kula dherekaken. Ayo Werkudara. Wah, ayo tak dherekake Kresna kakangku. Haras
sorot lintang kangkung madap tete sonyo matyo rati lumrang kandaning pos pito ong karenggiwan putian iro sang tujo warom brengeng ler suara ning matu pronto manung sum sarine kembang ong kapiye partine aja kucang dorata kesan bakuno kapiye karepe piye partine aja kucang yen aku sawutono kamar manco Sanggwangarko gumantosing dalu jroning ratri dering wonten ingkang kacarita amung sanggwang pratunggupati jumjur saking mbrang wetan kalingamega sarta gunung-gunung parandene bisa mrebawani jagat raya dupi tata sing kamantian dewasane nawau kawusa wancine wis ngancik goro-goro sukramangkara Mbak Menta Tete Tete kalopo somo Wercito Hanggorora Koto Buto Maisores Pati Mintuno
Eka dwi tricatur ponco sat sapto hasto hasto no woto so ung apa itu pertandaan yang kang goro-goro nalika semantan rampung kinar yang ngurmati wijir lepat penuh kawan keluar semar garing pitul semaru rabagung ingin samujikan madani ngoro rombo wijir sanggur lepat penuh kawan mental telatah ngayujo karto mambang pantepas ulan upamaneko lintang tulyo kusumo yono sumawur Koten Prayitno Semuliris Semuliris Eko Balik Om Om Ndoro Kuloden Henten Opo boten kados adat sabenipun menika Ndara Kresna, Ndara Werku, Ndara Janaka. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Yektine naptaning nata Ndarawati kelawan kadangku sakarone mung kepengin nganti marang Kakang Semar. Tindak pundi? Netepi marang apa ing bakal jinangka dening para Pandhawa ya kuwi nganake Sesaji Raja Suya. Mongko kudu ana saji kurban. Kurbaning nalindra ingkang wantak angkara budine Candala. Mongko dina samengkono Ndarawati wis nemokake sawijining nalindra ingkang pantes lan trep minangka dadi ganjeling Sesaji Raja Suya dadi kurban ana ing negara Ngamarta lan sesaji tumuli tinampa dening panguwasaning para dewa. Sinten niku? Ora lek kejaba amun nalindra ngiri bojro. Prabu Jara Sandha ingkang bakal nganakake saji ludra kanthi mbekakak ratu satus cacahe. Ya merga saka okal gawening Nalindra Giribajra mau bisa tak tetepake. Yen to Nalindra Giribajra kuwi Nalindra ingkang wengis, Nalindra ingkang watak angkara budi Candala.
mula ora aneh amun wis pantes lan trep minangka dadi sesaji kurban sajroja suya kakang. Semareka den prayetna samurires eka balik ong titiyani gondoyani trisonya purnomo sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bimo sekti ing ngatos-atos lundoro giri bodro niku orit wingit kepati mula ora aneh nek ora ana paramuka ing wantu mlebet wonten negari Giri Bajra. Mula kowe aja adoh kelawan aku Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten maring adhawuh. Ayo bebarengan nyangketi kana negari Giri Bajra. Kresna kakangku ayo tak dherekake Koko Prabu. Monggo kula dherekaken. Ayo Kakang Semar. Monggo. Leng-lenging dia mangung-mangung-mangung. Suwam yang ambrengeng kati karunan ing kaswase dosang gandawastrat mojo lengleng lalu mangolati Arjuna kula wonten paring adawu Dara. Nggih. Marang wis padakno gunung ingkang ngarep kae kae kinarya bebeteng negara ing Giri Bajra. Wondene gunung kae aran Gunung Titiyaka. Arga Titiyaka ya. Lan wis padakno dhuwur gunung kae ana wujuding tambur. Tambur kae tambur elok Janaka. Krana menapa winastane elok? Merga yen ta ana wong liya ingkang bakal mlebu ning kedhaton Giri Bajra, tambur kae muni dhewe menehi sasmita karo Prabu Jarasandha. Nanging satemene kowe tak critani ya Janaka. Tambur kae dumadi saka walulanging menungsa. Walulang menungsa ya. Ora ana iku sebamung nalindra ing Giri Bajra Prabu Bryadrata kuwi bapakne Jarasandha. Merga Jarasandha ngerti ento dibuang ana ing tengahing alas. Mekasan bapakne dipateni diklocop kulite didadekke tambur, ibune loro dipateni kabeh. Tambur didokok ana ing dhuwur Gunung Titiyaka kae. Sremene tambur kae muni pendak-pendak ana wong liya ingkang bakal mlebu kedhaton ing Giri Bajra. Ora kok meneh sasmita marang Jarasandha ning tambur kae nyuwun tulung karo wong sing liwat ana ing papan kene supaya disampurnake. Mekaten Koko Prabu, mula Janaka aja dikangelan. Mentang aja maring pangruwatan tambur kae bedhan swargakno Prabu Bryadrata ngistaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Mulat mara sang Arjuna semunya kang kamanungsan. Om. Oh.
kalian apa? Koko Prabu bidoring pusaka wonten tetesing ludiro ingkang tumempel wonten bidoring pusaka ala dalah. Yen to pancen kaya mengkono wis pinesthi lampun Prabu Bryodata wis nyuwarga. Tambur kae wis bedah kasinggihan mekaten. Mara gage sarungna jemparingmu ana ing langkape nuninggih ngestaken dawuh. Werkudara, nggih. Tambur wis bedah Janaka, tambur ya wis bedah. Ayo manjing telenging negara Ngiri Bajra. Sak pejagong karo Prabu Jarasandha. Nanging tak jaluk aja nganti dadi cubriyaning para kawula. Pun Kakang ora wujud Nalindra, nanging pun Kakang bakal wujud Brahmana. Ya kuwi Resi Padmanaba. Yo aku tak ngaku Resi Balawa. Kula badhe ngaken bilih kula menika Pandhita Mudha namipun Resi Suparto. Pusakamu saruna ya manjing telenging negara Ngiri Bajra, sewawi Kakang Prabu kula dherekaken. Garing Ngiri Bajra. Sinten to ing lenggah madaring taman menika to warnane? Wonten sawening wanudya sulistyang warni. Ingkang kewangi Sangdyah Ayu Rantam Sari. Pranyata Sangdyah Ayu Rantam Sari menika garwanipun Prabu Jarasandha. Parandene nggenya winengku garwa dening Sang Nata Ngiri Bajra. Datang linambaran rasa tresna amung krana pineksa dening Sang Jarasandha mila datana mokal lamun ing batos rinaos kinunjara dening Sang Jarasandha. Mila dina-dina amung hambung nutuh dhateng diri pribadi satemah Sang Dewi Rantam Sari sumpah prasetya. Sinten ingkang saged nuwaraken saking penandhanging Sang Dewi Rantam Sari? Wah, saking cengremaning Sang Jarasandha. Menawi kakung badhe dipun suwitani, menawi putri badhe rinengkuh minangka kadang Sinurawadi. Dadya hujat sangya para kawula ing mapan wonten ing negari Ngiri Bajra parandene setunggal kemawon boten wonten ingkang wantun. Aring pitulungan darang Sang Dewi Rantam Sari gocap lambaing Begawan Suparto wis prateng Taman Sari Negari ing Ngiri Bajra. Oh.
Mopang Pangaruna atine traning uga rapuh sataning kukila ring kanikara saketer kene dungane engkong ler wuwu sing pine panca bebetoking ayam ana mrak manguwa ing bagakan oh ana men pasang Kalimantan bi dinepine ing lodune dumawaing nawang towak menika kula waspaosaken wonten satunggiling brahmana muda rembahan panjenengan menika sinten? Sang Dewi menawi paduka ndangu kalian kula. Kula Brahmana kliyang kabur kanginan mendung kebaraten ing pundi dawahipun inggih mriku papan dunung kula. Kula pun Resi Suparto. Patobat, Resi Suparto inggih kasinggihan mekaten. Ingkang wingking menika menapa inggih? Pendhita. Oh inggih Sang Dewi. Menawi panjenengan ndangu kalian kula pun Resi Respati. Resi Respati inggih kasinggihan mekaten. Menapa ingkang menika ugi Brahmana? Nggih, kula Brahmana. Resi Merpati. Aku Respati kok kowe Merpati? Oh ya, aku angel golek jenenge. Ya wis. Resi Merpati inggih. Merpati Plangkok. Batu-batuan Merpati Plangkok kasinggihan mekaten. Sang Dewi wonten dawuh. Wonten ing Jawi kapireng upatanipun Sang Dewi anggenipun nalika semanten ngupoto sinten ingkang saged ngluwaraken panjenengan saking cengkremanipun Prabu Jarasandha menawi priya badhe linadosan nang menawi wanita badhe dipun anggep sederek menika tegesipun kados pundi Premban Premban manah kula sampun boten betah mapan wonten ing naman krana anggen kula ladian pun Prabu Jarasandha menika estunipun manah kula mboten gambuh. Manah kula mboten gadhah raos tresna. Nanging gandheng menawi kula mboten purun diwengku dening Prabu Jarasandha tiyang sepuh kula badhe dipun pejahi. Mila tinimbanipun kula menika kecalan dhateng tiyang sepuh kula tumunten kula nderek dhateng kersanipun Prabu Jarasandha. Nanging sejatosipun manah kula menika dipun kunjara dening Prabu Jarasandha. Mila Premban menawi wonten satunggiling titiyang ingkang saged ngluwaraken kula saking pakunjaran negari Giri Bajra mriki sampun dados upamaning manah kula menawi priya badhe kula ladosi menawi putri badhe kula aken sederek tunggal Yayah Lina Premban palugon lagune nglekas lukita lino teng kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu hayono tanah golong ing Sang Dewi menawi telu mekaten estunipun kula badhe waloka kula kados pundi kula menika sanes pandhita
Namung kula menika satring matur Raden Janaka ingkang sak mangke badhe ngluwaraken jengandika Sang Dewi saking pakunjaranipun Prabu Jarasandha Sang Dewi. Boten nginten babar pisan piye jengandika Raden Janaka. Raden pecah gesang kula pasrahaken dhateng panjenengan. Wonten panjenengan saged ngluwari dhateng jasad kula saking cengkeramanipun Prabu Jarasandha Raden. Malah kula badhe suwita dhateng jengandika Raden Janaka kula pasrahaken jiwa raga kula Raden. Yayi Penemban Merpati. Apa Kakang Respati? Kira-kira kowe milih sing ngendi? Aku ora masuk kabeh. Waduh gayamu. Sing arep apa sing mburi? Ra. Sing arep balung cok. Ra iso dikekep. Sing mburi, tangane ra nyakup. Kelemon glombyon-glombyon ra karo-karuan. Ora seliraku, Truk. Oh ya, Truk piye to? Respati. Lali ya. Piye nok kahanane kaya ngene iki piye? Aku dhewe ora ngerti, Mak. Wis kowe meneng aja melu-melu aku tak matur sinuwun Prabu Jarasandha. Sesumbar lindopo mikun cengku maludok tuntur ketup lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kang anjok sangking wiyati jaya jino punten dawuh Kanjeng Rama ala sangang puluh pitu ratu wis dikunjara. Ora suwe meneh kegayuhane bapakmu bakal kasembatan gunku bakal ngaturake rasa syukur marang Sang Hyang Ludra dewaning Angkara Murka wis sing wis menehi kamukten kawibawan bondo donya ingkang tumpuk matimbun-timbun. Nun sewu Rama menawi dipun parengaken ingkang putra pun Jayat Sina kemarang munjuk atung asa paduka Kanjeng Rama. Yo piye nggih cah bagus menapa ing badhe paduka tindakaken menika sayekti medal margi ingkang lepat Rama. Monggo sak menika kula aturi menggalih lajeng dosa kalepatanipun nalindra ingkang sampun paduka pakut lebetaken kunjaran menika lepatipun menapa langkung-langkung nalindra cacah satu sak mangke baripun bekakak dipun pejahi wonten ing alun-alun negari Giri Bojro. Rama panembah paduka menika sampun klentu panjenengan manembah dhateng dewaning Angkara Murka menika ateges panjenengan sak mangke badhe jurung dhateng paduka Kanjeng Rama piyambak dhateng juranging kasangsaran. Mila menawi nggegoh dhateng aturipun ingkang putra pun Jayat Sena tasih ketingal padhang rembulanipun tasih ketingal jembar kalanganipun Kanjeng Rama kula aturi inget purwa Duk Sena monggo kula dherekaken manembah dhateng purbaning Wang Mahanasa ingkang sayekti lan sayektos menika panembah sejati. Samun ngantos paduka Kanjeng Rama klentu anggenipun mapakaken dhateng panembah paduka Kanjeng Rama cukup. Strayoli binatang iblis lanak menungso ratatanan bayi wingi sore ngerti apa kowe ngandani wong gerang kowe ngandani wong tuamu Jaya Jino iki pancen wis tak antepi bejo ciloko bunga susah pun Rama sing bakal nanggung kowe ora usah cerwete kaya bete sewu nepo pategalan kowe ora usah ndrewi ucapmu kaya grojokan estunipun rasaku neman. Hi,
Iki kanjur mau ayo minggat. Minggat. Kowe anak sing ora njunjung karo derajate wong tuwa, ora minggat tak keprot dampar dasmu kowe. Aduh. Anuwun sinuwun. Mban, wonten dawuh. Ora tak timbali kowe ing sowan. Inggih. Mugi andatosna ing kawuningan. Bilih negari ing kiri bocro kelebetan Durjana. Lho, maling opo? Yen pancen neng maling. Aja dicekel. Ning tantingen maling mau kepengin butuhake bondo pira? Konawu negara ing kiri bocro ora bakal entek. Ingkang dipun citra sanes wujuding brana picis. Lho, opo? Ingkang dipun citra garwa panjenengan Dewi Rantamsari. Lho, iblis rahat. Wah! Sesumbar lindo bumi kunjing kumaludhuk kuntur ketup ing sapa iki pendhita cacah telu mlebu ning kedhaton Giri Bojro ditepungake wae sinuwun aku Brahmana Padmanaba aku Balawa aku Suparto aku Merpati sapa kabar Udara Bagong diantaran kau nasah melu kok ya jedal-jedul mengkorak malah kedowo-dowo ora sinuwun aku mengsak cukupi wae sinuwun ora caturan karo kowe Prabu Jara Sandha ana paran marata coba sak tenane aku mlebu negara ing Giri Bajra iki aku mung pengin ngaturake sasmita ingkang dak tampa lho sasmita apa aku entuk sasmita saka panguwasaning para dewa metu dalane ngimpen. Aku ngimpi yen to negara Giri Bajra kene ning patung utawa reca wujuding Prabu Jara Sandha. Sirahe reca dumadi saka emas. Awake dumadi saka perunggu sarta perak. Nanging maneh sikile kok dumadi saka lempung. Lho. Werdine apa? Mula tak aturake marang panjenengan Prabu Jara Sandha, aku mung kepengin ngemutake karo panjenengan. Gandeng sasmita kuwi sasmita ingkang ora becik. Panjenengan ratu ingkang sugih bondo bandu kuwi sinasmitan nuwun sewu mestakane dumadi saka emas. Awak dumadi saka perak perunggu mau pancen sampeyan kuwi ratu ingkang debya Surasekti kalintang jayaning perang pilih tanding boboting yuda. Nanging maneh sikile dumadi saka lempung. Kuwi ateges ora suwe meneh bakal ana wong kang saguh ngadili kelawan kowe Prabu Jara Sandha. Wah, saguh ngadili kelawan kowe Prabu Jara Sandha. Wah, dah. Ngayawara. Ngayawara kowe Padmanaba. Ora ana wong sing wani karo Jara Sandha. Aja kok wujuding titah semantar dewa mudhun wae ora ana sing wani karo aku. Lah kok kowe kemecap yen to ana wong kang bakal ngadili marang Jara Sandha? Jara Sandha. Aku engkang bakal ngadili karo kowe. Mara lek umuripanmu gatena gobokmu iki nata man Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Iki adikku Jodipati Werkudara, iki adikku Madukara Janaka. Wah, setan alas wae. Ayo, negaramu wis klebon
kenalin Dring Dorowati sak kowe arep njaluk kepiye? Aku mung kari manut. Yo, apa rumangsamu aku wedi? Apa rumangsamu aku lirip? Aku ora wedi arep negaraku wis klebon menungso sing jeneng Kresna Werkudara lan Janaka. Ayo, nek pancen kowe arep bedah negara Kiri Bajra, carane sapi jagalan dhisik Jara Sandha. Ora watak aku wong telu ngrubut karo kowe. Mula saiki tak wene kamardikan. Milya antraning siji. Sedulurku iki antraning aku Werkudara Padri Janaka pilihan dadi mungsuhmu. Kowe Ratu Prabu Ndurawati jenenge Kresna. Sak jejemlek aku krungu jenenge Kresna ora tau wani perang. Janaka klemak-klemek ora tanding karo aku. Sing mburi dhewe kae. Aku ora melu-melu. Werkudara, ayo. Wah, golek papan ning jembar deplok dasmu. Dara, apa? Ora usah mengko lek ku ngandani ya. Iya. Saiki wae tak kandhani. Yo arep ngandhani apa? Ngati-ati mengkuwi ora. Jara Sandha wae ampuh. Yo aku ora wedi. Aku ngerti yen kowe ora wedi. Ning kelingan to, wong perang ki aja kol, akale digunakake. Yo. Mora saiki kok tak wenehi sangu. Sangune apa? Kowe ngerti nalika tak critani yen to Jara Sandha kae lair separo-separo. Metu saka guwa garbaning Dewi Retnadi lan Retnadati. Yo. Mula nggone nganggo busana kae sawangen to. Nggon weteng kae digubeti stagen nganti mumbul tekan nggon dada diwenehi Aden-Aden Mas Mutiara Jamrut Hergeni. Kae rak nutupi keringkiane. Aja to kapak-kapake awake blereken dadi loro mati. Wah, matur nuwun. Sandowi. Ayo nang kene ditemtokke kaya apa aku sing tekaning pati. Kowe iso ngalahke aku sasat iso njoro langit. Kowe iso ngalahke aku sasat iso ngrubuke gunung Mahameru. Ayo. Ha ha!
lakone. Oh, blerek wetenge. Mubeng perda ta wae. Salim. Bocah iki ngopo ta ya? Terus, kowe kok wis ra opo? Ayo wis rampung kok ya. Iki kaya amplop apa? Urung. Iki pentas iki rak tanggapan terus, tanggapan. Aku arep pentas terus men entuk tambahan. Esa karemu. Mati werku duru, mati. Tak sudit nggon weteng tak blerek mubeng pedhot awake. Loh, sapa iki? Kula menika Jayat Sena sinten. Jayat Sena kuwi sapa? Kula putranipun Prabu Jarasandha. Wah, anak ora trima padenane kose. Jayat Sena wonten dawuh. Wong tuamu tekaning pati. Nggih. Malah kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Dene sak mangke para kawula ngiri bojro sampun wal saking ngergemanipun tiyang sepuh kula Prabu Jarasandha. Tiyang sepuh kula panci sampun boten sagedipun nemutaken. Menawi boten paduka Gusti kula sanata ingkang nemutaken tartemtu badhe ngombro-ombro pakatinipun Kanjeng Rama. Kowe ora nesu. Kula malah ngaturaken panuwun. Gandeng sampun marambah makaping-kaping kula ngemutaken parandiri boten dipun dahar. Inggih mengkaten menika caranipun ngemutaken dhateng tiyang sepuh kula Prabu Jarasandha. Jayat Sena wonten dawuh. Ora niataku bakal bedah negaramu. Mula gandeng pambegamu wae bumi karo langit karo bapakmu. Nggiri Bajra tak paringake karo kowe, kowe dadi ratu ning Nggiri Bajra. Waduh, matur sembah nuwun sinuwun. Njaluk. Iya. Ratu sangang pulau pitu yang wis dikunjara dening bapakmu mau Luwarana mekaten. Dawuhana supaya prapta ana negara Ngamarta nekseni lumadining sajroja suya. Sing mathuk kon budal, sing ora ikhlas atine aja kon budal. Iya, ngestakaken dawuh. Mangkat to. Kunarepane bapakmu ruk tinen. Sendika ngestakaken dawuh sinuwun. Siring soto Kurawa kambaung kesru katiti merut layut sagung pro ratu merut layut sagung pro ratu sang sotomo iladal jagat diwa badur ya jagat pangestu ngoro Kresno nonton dawu yang yomergo soko siro kulup Pandhawa bisa nganake sesaji Raja Suya. Ora sabenalin dulu bisa nganakake nadyan pun yang baik wis puluhan tahun gue dadi ratu ning negara Wirata durung bisa nganakake sajroja suya Brahmana pitu ingkang kapandhegan Resi Bisma ing Ngetalkanda wis ngesokake mertiga suci kinarya tandha lumadining sajroja suya pala kependhem pala kesimpar pala gumantung kabeh wulwetu ning bumi negara Ngamarta wis mlumpuk ratu satus negara malah luwih saka 100 ingkang kanthi penggalih Nilalagawa
ora kanthi sarana pinaksa wis ngestreni sesajroning Jasuya. Wonten ingkang pungkasan ya kuwi syarat ingkang abot dhewe, ya kuwi sesaji kurban. Tanono lek jaba monalin during giri bojro Prabu Jara Sanduk. Kanthi kaya mengkono Pandhawa wis kasembadan nganake sajroning Jasuya. Mula kang sangga kuwi gandeng sesaji iki wis kaleksanan. Mula kudu ana pawiwahan Ratu Agung ya kuwi Nalindra Agung ingkang wis bisa dadi jalaran lumadining sajroning Jasuya. Inggih, Eyang. Mengaten kula namung nderek kersa paduka Kanjeng Eyang. Mula kang sangga kuwi tak biwarake mring Sagung para Nalindra kang padha rawuh. Wis den tetepake rembuganing para ratu kabeh padha sarujuk. Lamun dina samengko ingkang kudu sarta ditetepake minangka dadi Ratu Agung tanono liya amung Putu Prabu Ndarawati. Anggrimiyen Kanjeng Eyang. Kula kinten tasih kathah Nalindra sanesipun ingkang langkung pantes ora. Iki wis pancen dadi pasarujukaning para Nalindra ingkang padha rembugan kelawan Eyang Wing Wirata. Mula sinten kemawon para Nalindra Nalindra sami lenggahan jenenge madaning Parapatan Negari Ngamarta. Menawi wonten ingkang boten matuk tuwi ingkang boten rujuk menawi putu kula Kresna kula wiwuha dadi dados Ratu Agung, monggo sampun ngantos kula saklesik wonten ing wingking nanging kula trimajeng wonten ing ajeng menika. Biak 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 biak. Nuwun. Dun, amit pasang ngali mantapi tinebine ngelo duni dumawain tawang tuang. Dipun tepungakan kula menika Prabu Supala saking Cedi Pati. Kula menika Prabu Supala saking Cedi Pati kula ingkang ugi ngestreni dhateng lumadining sajroning Jasuya. Kula nderek mangayu bagyo. Nanging sareng Sang Sri Bagindo Maharaja Prabu Matsopati maring dawuh. Bilih pawiwahan Ratu Agung dawah wonten alindring Ndarawati. Kula nuwun sewu, kula nuwun sewu. Kula mboten cocok, kula mboten condong, tuwin kula mboten matuk. Nuwun mapunten menapa to sababipun kula mboten matuk krana menawi Ratu Ndarawati Prabu Kresna menika dipun dadosaken Alindra Agung menika kula nuwun sewu, kula badhe nyuwun pirsa agungipun wonten pundi? Agungipun Ratu Ndarawati menika wonten pundi? Ratu Ndarawati menika ratu sing licik. Ratu sing jiring getih wedi mati tansah amping-amping kalan para Pandhawa. Kados ngaten kok dipun dadosaken Ratu Agung menika luwun sewu. Agunge nggo napa kula tak takon. Langkung kathah Nalindra Nalindra sanesipun ingkang langkung pas lan langkung trep minangka dados Nalindra Agung. Kados to Nalindra Ngastina Prabu Duryudana menika ratu sugih bandha bandhu. Turya kendel jiwane satriya. Mboten kaya Ratu Ndarawati. Sing do prisa menika pancen Ratu Ndarawati katone ratu sing pinter, ratu sing ayomi ning kabeh wau gombal mboten wonten nyatanipun. Sabab panjenenganipun menika namung ndelik wonten ing wingkingipun para Pandhawa. Ratu Ndarawati menika namung ancik-ancik para Pandhawa. Kinarya ngrangkul dhateng kuncaning asma. Ratu kaya ngono Ratu Agung menika nuwun sewu, kula mboten cocok sinuwun, kula mboten matur. Eyang, ngono mapunten. Paripaksa kula badhe damel pepadhang telampar menika sampun ngantos sak mangke aturipun Supala menika ngombro-ombro tuwin dipun dhahar dening para Nalindra ingkang sami lenggah. Ya, piye Kresna? Kacariyos rumiyin Supala menika lairipun boten wujud menungsa limrah. Menika atmajanipun Paman Supalakni ing Cedipati. Paman Supalakni nalika semanten kagungan putra ingkang netranipun tiga, tanganipun sekawan. Ngantos Paman Prabu Supalakni menika isin utawi wirang tumunten ndhawahaken prasapa. Sapa sing isa maluyake anakku ki bali kaya menungsa lumrah, pati uripe bakal tak pasrahke marang Nalindra utawa satriya ingkang bisa maluyake anakku. Kacariyos nalika semanten kula dipun kanthi Kanjeng Rama Basudewa menika njagong dhateng negaring Cedipati. Tanpa kanyono-nyono kula menika mangku dhateng Supala.
Sarang supala menika kula pangku jebul kaelokan ing jagat gaweane Kula Dewa. Netra ingkang sekawit tiga dados kalih, asta ingkang sekawit sekawan dados wuta kalih kados dene menungsa lumrah. Tumuli paman Supalakni nalika semanten muwun paring dawuh kaliyan kula Narayana apuranen adimu supala paman kula mboten badhe saged tumindak kados menapa sampun paduka ngendikaaken namung kemawon kula aturing ngketenge dhateng aturipun ingkang putra Narayana menawi supala menika mboten damel wirangipun Narayana langkung saking 100 menika kula tasih paring pangapura utawi supala menika mboten damel wiranging nata Ndarawati wonten ngajenganipun tiyang ingkang langkung saking 100 menika tasih kula paringi pangapura paman menika aturipun ingkang putra Narayana eyang nggih gandheng sak mangke petanganipun supala menika sampun wungsal wangsul ngina dhateng nata Ndarawati angka kalih wonten mriki menika lenggah Nalendra ingkang kathahipun langkung saking 100 mila kula nyuwun pangapunten menawi nata Ndarawati sampun boten paring pangapunten dhateng pun supala sampun titiwayaning mangsa kala supala kula untepaken wonten ing kayuwanganing Bathara Yama Kanjeng Eyang Wana Kresna, lha kok dadi malah kowe gawe korban. Panci kedah mekaten lampahanipun Supala, menika sampun kinodrat dhateng panguwasaning Dat Kang Purwengdat. Ngono Kresna nggih. Dara, apa? Mara saiki titi priksanen para Nalendra ing padha jagong jroning sajroja suya. Yo. Yen ana sing klesak-klesik, yen ana sing sajake ora nrimake Supala tak pateni cethok yen kuwi. Menungsa kiwa tengening Supala, singkirna. Yo, ngesake dawuh. Sewu nggih. Kala wau kula kok sumerep tiyang ingkang siram wonten Blumbang. Niku kula. Sampeyan seneng nek kula kewirangan. Kula kinten nek jlambrah, kula idak jebul banyu krungkep ten Blumbang. Sampeyan weruh napa mboten kula nabrak kaca wau. Inggih kula sumerep saking beninge kaca gedah kula kinten nek boten wonten kacane kula tabrak mak jedir tamu sepirang-pirang weruh kali kula isin Ngendra Prasta panci endah nggih nggih pripun carane supaya kula iso ngrebut Ngendra Prasta wonten panguwasanipun Duryudana menawi panjenengan tasih semanding kan ngabdi kepatihan bincang mangsa kala saged ngukum Ngendra Prasta ampun ming kagian gunem ning kudanya nyatane ngentosi wahyaning mangsa kala hestu paman inggih nggih kula janji kan panjenenganipun anak Prabu Duryudana samadang jagat tuk mungup-mungup paning sak pucaking bukir marbak bangsa mirat keneng soroting surya megolan gunung gunung Thank you.
Syukur Ndara. Sedaya pun paripurna, sesadyo jasa pun lumadi. Kula ngaturaken selamat. Selamat piye? Ndara pun saged ngalawontenaken sesadyo jasa. Ya, Semar. Mugi-mugi sedaya manggih wilujeng raharja niring sambikala. Semanten ugi kula ingkang sampun ngestu padha dawuhipun para ingkang kawogan wiwit purwa madya wusana pinaringan rancak niring sambikala. Mugi-mugi ugi sak pengajengipun tansah nampi anugrahing Wang Mahanasa saya ngrembaka PT Bank BPD Ngayogyakarta saengga tinresnanan dening para kawula. Satemah saged dados jalaran ing kamulyaning para kawula dasih Ndara. Adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Baladewa. Nun, tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon bali, tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tau ngerti kondange Bagong, Bagong tuh enggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten kelakon dawuh karo Endang Loro Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula, kula getune urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki. Walah dalah uga. Tegese kowe wani karo Baladewa sing nawedeni apamu. Wah, kuku arepe dhewe. Wani karo Baladewa ngendi papan oneter kate dayan. Jiar. Aku wedi tenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan ora. Bareng to wong iki kakangku ora gelem bareng to. Dia. Nanti apa nek nek trek ati dayan. Nek pancen kowe wani karo Baladewa ngendi papan nek trek ati dayan. Nuwun sewu nek jane niki ora apik dienggo gelut ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong
Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak ratu Mandura ora bubola dewa. Ayo, nanti pawane tetep ayo dicacal kowe karo aku menang ndi? Kowe iso ngalahke Petro. Kelakon mboyong endang lara temen. Ha, mati dereng aku bola cahe dan kan bagus. Ayo, metu ta. Wah, menungso ora tenan. Wong edan. Wong sing nantang dhek kok ditujokke wong liya. Nganti Petruk gendandapan. Kok Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu iki mau kok nganti ora nantang Kok Prabu kowe arep ngopo? Ha iki, iki mungsu sapa iki? Iki tenan ora ana kegiatan. Ah, Bagong aku ra melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, cetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo. Kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petro musuh Baladewa nggo ngapa Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang baku aku mau perang tenan Bagong. Aku kesel tenan Bagong. Oh, ora gelem metu njaba atok kene-kene. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marai Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Lara Temon. Ayo brabret tenan e. Ora minggat aku sing arek iki gancang. Aku ora melu-melu Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marai adiku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Lara Temon arta kukup. Kowe anak ratu ning kocrok. Anak ratu ning petok kowe ya. Hah? Diseneni kok mripate ngengeti ngisor. Ngengeti mripatku. Matamu gede banget. Matamu ngunak-ngunake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati Bagong sing arep ngamuk karo kowe nek iki ya ngono. Ana kanan kaya ngene kok Sentyaki minangka Senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku nek wis nesu ora iso sapa tanesani. Ya wis. Kapok kowe. Seneng kowe ngguyu ta kowe? Nek wong ditotong iki kapok kowe. Mboten nak, Den? Wani kowe. Mboten. Utawa ya ono, prek. Ya wis, ya wis. Wis ora ono sing tak seneni. Hei. Sama wae. Nami kula Tariem. Ndek bojo ora? Sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Dudo. Dudo kok muni dadu ora? Eh, kene ngarep kene. Wis. Hei. Piye dap? Wis. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi dumas sing rawuh kakange. Dumas sing rawuh ra anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang Lara Temon niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan ngelamar ke adik kula kok kon mulai nih uteng ngati loro arep kula niku sesok le asok tukon paling pol niku ora kaya sing mangharapke
Neng sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon, ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok. Iya. Heeh. Lah terus apike piye? Endang ora temen jak mriki ditari, gelem ro senet apa gelem ro Lesmana? Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa, wonten timbalan. Anakku Pak Endang Loro Temon timbal nomer ini lho, ngislaken dawuh. Nah ngono to adil ora. Ngambararum sang kusuma sang kusuma ngom gembrang-gembrang yen ngandika loro temen ngumen paring adawa menapa Rama Prabu. Ya mergo saka kasulistyaning warnamu nganti Ndorowati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan. Mergo saka akeh para nalendra, para satriya sing padha dadi penglamar kepengin mengku kawan sira Atmajaku Endang Loro Temon. Rawing Koko Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina. Ya iki semono Mandra Kumara. Bebarengan karo sawane ponakawan Petruk apa dene Bagong. Ingeng kepingin lamar kelawan Endang Loro Temon bakal dijodohake kelawan majaning Kyai Semar. Putra angkat ingeng jeneng Bambang Senet. Gel Cahayu. Ing antaraning loro mau sapa ingeng bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumandhu ning Projing Ndorowati. Rama Prabu piye? Mesti ning manah kula mboten badhe pilih-pilih. Dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dhawuh kula tartemtu kula tamung derek ya. Nanging kula nuwun sewu. Estunipun wonten gegembolaning raos ing badhe kula unjukaken ngersa paduka. Apa? Bab perkara sing kepiye? Sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngemongaken namung tiang loro saudun telu saurupan. Nadyan jalma wanen tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken rerubo pepanggil panyuwuning temanten putri inggih kang putra Penendang Loro Temon. Kowe nyuwun rerubo apa nyuwun pepanggil apa? Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma
sak ngajenging temanten kakung kedah jipun jogeti wanara ingkang ngulesipun pethak wingkingipun kedah wonten dewa Bagus tuwin widodari setunggal dewa sak jodho tuwin gamelan loka nanta klayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana wondene panabu ing gamelan loka nanta kedah wonten alindra sewu negari menika sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngemongaken sinten menika menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun ladar Bongan krungu dhewe ta kowe wah wis sulit iki sulit kuwi apa asun jengkelit sulit kuwi angel lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma waduh mongko saiki ora ana sirkus ngarepe kudu dijogeti kethek putih ingkang joget ana ngareping temanten ana apa jenenge temanten lanang mburine dewa sak jodho niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to iya gamelan loka nanta wajan mongko perunggu ning iya nek wesi ora entuk mongko kelurahan kae duwene ming wesi Kiai Dream Kiai Dream dengkulmu mlocot sing nabuh para dewa terus napa? Kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana. Kayu keplu. Klepu. Orang guyu watu kok guyu. Lah wong kowe iki ndagel kok. Kayu klepu ora keplu. Kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pupuk pupus pupus cindhe parijata kencana. Engko gak sinom, udu. Sinom parijata, orang nganggo sinom parijata kencana. Sing nabuh gamelan luka nanta kudu ratu sewu negara. Wis, net. Rasida rabi net. Wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan wae net. Nggo gajul-gajulan. Bangane golek anak ratu ora kelakon. Lemranet wis engko tak tepungke Prastiwi wae. Asik tenan ya. Nek arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundung kae beres wis. Bangane entuk endang lara temen kok dadak ngrekoso golek. Golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to nek? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku ndak lara temen. Wes mengke ndak bapak malah kokan mikir malah stroke. Ora meng kelangan adi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal Jawi tak ngewangi Petro nek enten apa-apa ndak Petro malah mboten wonten sing ngewangi. Ya sing ati-ati. Oh,
kula temen wonten timbal ing Adawa Setyaki wonten timbalan utawa wonten timbalan jin tak kira mung merga kahananing Petruk kelawan Bagong lan utusan saka negara Ngastina samengko mesti bakal dadi dharta ing tumanduk ana ing Projing Ndorowati iki kasinggan mekaten tantanan prawadya bala lan kawula aja nganti kasempyok ing ngaradan upama dadi bandayuda aja nganti nyempyok marang ngaten remaning kawula nggih ngestaken dawuh babar wisan budhala kang padha sebe ingsun kundur kedaton mengko ingsun pribadi ngembakal merpeki lawan Koko Prabu sartane misange padha andon pupo nutun ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh manah Kakang Pati Udawa Purna Gadiring Pananggilan saluta suku tur kedaton jeluk saking damparan karo wirampit gambaran gading kadhiraken sanggeyaning Promban Jedi manggung ketanggung Joko Palurung sami ngambil pataraning keprabun kawis tinggal saking Mandrawa tindak nyosri Naranata lamun kanthi non saking Mandrawa lamun kanthi non saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindak nyosri Naranata wau pari Purna Sang Nata Arasani Kondur
Sedilo ya nak ya sowan nangone sapa mak iki sowan neneng daleme panjenengane bapa Purnawirawan Marskal Madya. Oh ya, Bapak Bambang Sulistyo panjenengane bengi iki ngunduh mantu tegese dhawuhake putra putrine ya sing wis kelakon dhawuh tanggal 31 Januari ana ing Jakarta. Lah bengi iki diboyong marang Ngayogyakarta. Ya, ana ing Arga Mulya kene ana ing Singon. Ya. Ki cikal bakal daleme Pak Bambang Sulistiyono. Oh ya, kacarios panjenengane Purnawirawan bintang 4. Ya. Ana ing angkatan udara nek ora kleru. Ya, mergo tepungku ya. Ora kok lagi sedina rong dina nanging wis tetahunan wis suwe awak dhewe. Tau tate sowan mrene ditimbali ning papane ora ning pendopo iki. Ya. Papane ora ning pendopo iki. Iya bener. Mula wektu dina iki kowe karo aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ya nak. Ya. Kejaba saka kuwi uga ngaturake selamat kagem pinanganten sakarone. Muga-muga dadi pinanganten ingkang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Putra ingkang nomor loro ingkang didhawuhake dasare putrane kuwi pilot. Wo, bulpoin. Bulpoin dengkulmu mlocot kuwi. Tegese pilot ki anu apa jenenge ki sopir pesawat terbang. Ya, sing putri pramugari. Lah ya wis. Nek ngendikane Gusti Yudha ki mung perkara sepik-sepik. Ya. Sepik-sepik iki apa? Gustine kok ngerti sepik-sepik. Lah iya menjenane iki ya srawunge ya jembar kok ya nak. Ya maturke panuwun tanpa upama. Nah, kowe karo aku sing ditimbali supaya sowan mrene ngaturake panuwun jernyatane karo Pak Bambang kuwi ora kok kaya wong liya meneh. Panjenengane wis ngrengkuh aku kuwi kaya dene anak. Ya, mula sak dawuh perintahe karo Pak Bambang awake dhewe mbangun miturut. Ya. Nek ngono bengi iki kowe munjung wong tuwa, munjung wong tuwa. Ateges bengi iki kowe ora njaluk apa-apa. Nek karepmu ngono ning sing isin Pak Bambang. Oh iya. Karepku ngono ora nyuwun apa-apa aku lillahi ta'ala ning Pak Bambang paring dawuh dhewe. Ndak kalau saya enggak ngasih ya malu. Ah syukur karo bapak masih punya malu aku ya. Iya. Terus diparingi nak. Iya. Ngaturke panuwun tanpa upama. Uga ngaturke panuwun sugeng rawuh karo Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudhaningrat. Iya. Bengi iki uga keparang rawuh nak. Matur sembah nuwun ya, Mak. Heeh. Mulai yo padha seneng-seneng suka-suka parisuka ki gamelan wayang kagungane ingkang mengku gati utawa kagungane ingkang
kagungan griya. Wah, nek disawang prejengane padha karo nggonamu. Lah iya, kiwa tengen ya dikaei buta gedhe loro. Iki le gawe dadak. Iya. Mengko ndak semelang nek beda karo awake dhewe no. Iya. Gawangane ya apik, wayangane ya jijereng ya gumebyar. Gamelane ya apik ya becik. Wah, iya. Neming Pak Bambang yang tuku gamelan ini ngopo tono iki mau wis tak ojo-ojoi sabenetone Pak Bambang tak suwun kerso no wayang neng pendopo kene. Oh iya, menjelani kerso kerso dilalah ya sesu mbok kapan diwiwiti dinggo ajang gladen karo poro dalang-dalang sing kepengin ngasto no yang kene ya na iya apik wi becik mekarake marang budaya. Ayo seneng-seneng suka-suka pari suka sindene. Biasane kowe nggawa pol 8. Iki tak gawake 9 nok gandeng ya iki munjung karo Piai Sepuh wong tuwa Pak Bambang Sulistyo iki kejaba panjenengan iki Purnawirawan Marskal Madya ning ngeneng Jakarta ngasto minangka dadi ketua pepadi DKI. Wow. Ngasto minangka dadi ketua pepadi, pepadi iki Persatuan Pedalangan Indonesia ning DKI kono nok. Oh iya. Panjenengan iki ya penerbang kok tresna karo wayang. Lho justru piyai-piyai sing kaya ngene iki sing kudune tresna karo wayang. Iya. Piyai kok ngene iki tresna karo wayang, gelem tuku gamelan, gelem yasa wayang, tur gelem nanggap. Lah kuwi sing apik nang kono kuwi nok. Iya. Nek ming seneng tok wae ah, kae tunggale. Iya. Ngono ya. Iya. Seneng tok okeh ning sing gelem nanggap kuwi arang-arang. Iya. Ya ora apa-apa. Ah, mula Pak Bambang iki dadi papan nggone awake dhewe sumende. Ya, pancen bener ya, Mak. Sinden eneng songo. Bengi iki ana sing keparengan cani awake dhewe ora? Eneng plakat sing ditulis, ya. Sing ngancani awake dhewe Mbak Elisa Orkaro Salaso, Mbak Tatin Lestari Andayani karo Mas Sehono. Oh iya. Keparengan cani ya dadi iki statuse Elisa Rotatin kuwi bintang tamu. Ya. Bayarane beda dhewe no. Ya. Ya ora apa-apa. Tak kaceki ra ketang selawe. Ha iya. Men ketok nek bintang tamu. Ha iya ya ora apa-apa. Monggo diaturake supaya jumeneng ngaturake lelagon iki le limbukan wis rada randhat wancine. Heeh, tur ya iki nawala ya wis mulai padha tumiba ana ing kene. Ya. Mulai padha digelak lakune no. Ya. Pirang-pirang wis padha tekan kene enek sing wah lah iki mah luwih gleleng iki. Heeh. Sing nganggo amplop isine ming 100. Ya. Sing nganggo suwekan dus malah wani 300. Ya. Wah ya Pak Saidi. Oh, Pak Haji Saidi. Heeh. Bebek goreng karo Fajar Group. Ya. Nyuwun caping gunung karo lali janjine keluarga Singon. Oh ya, kagem keluarga Singon, matur sembah nuwun. Ki saka Cakra Lele. Oh. Ngarep PLN no. Ya, nyuwun tembang-kembang rawe. Ya, engko diaturake. Mangga, aturan jumeneng Mbak anu Mas Seono. Ya, karo Mbak Elisa. Ya. Sasisan baik karo Tatin. Wis ben kemruwek engko. Ha. Kelintang kelintang numpak andong ngebel kringklong. Sinden-sinden wis mulai naik daun. Oh, ya, wah jan seono gleleng bengi iki. Ya. Diapit sinden loro dasare sing siji isih kenya, isih perawan. Ya. Sing siji rung tau ngetokke macan. Ya. Halo. Golek liyane. Cek
ora, ora. Iki mawon ban iku sing ra nganggo kabel malah ramune, apa sing kabel. Ha. Lho sing iki isih prawan, sing iki. Ngapa? Wis, ha iya. Ha nggih piye? Wis tau dadi manten tur suwe. Tur suwe piye maksude? Wis lawas, Mas. Oh, nggih. Titikane anu, Mas. Titikane apa? Denyut nadi. Wo. Lho, apa? Kok iso denyut nadi kok nggo titikan mung dadi manten? Oh, ning gontangan, Mas. Pane ngene. Piye? Ya ada. Gredeg. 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 Kuwi nek manten. Kuwi tegese wis. Lah wis kesuwen. Are sing kok kesuwen. Nyaku copane. Beda, Mas. Kose-kose masih ana sing nuwun sewu karo ngatur para penonton sing jumeneng monggo katuran lenggah. Iya. Monggo-monggo lenggah. Sing mburi men ketok. Iya. Katuran lenggah nggih, Bapak. Merga kene iki Pak Bambang Sustiyo nimbali arah-arahe dhewe iki kapisungsungake kagem para masyarakat. Para masyarakat. Iya. Dadi ora sewiji-wiji ngono ya, Mak. Nggih, monggo. Le linggo alon-alon, kok linggo. Lah, kok urung. Mengkorak yo linggo alon-alon. Engko linggo dhewe kok. Nggih. Mesake sing ngarep nek ra linggo. Sebure. Lho, tegese sing ngarep keju to ngadeg terus. Oh, ya iya. Iya. Katuran lenggah, Pak. Nggih, katuran lenggah monggo. Nggih. Wiagane ngadeg. Lho. Lah piye sing nutuk gamelan nek ngadeg? Iya. Wiagane ngadeg nutuki dagelan. Ben pasé ono. Wis sip kok Mas dituthuk. Denyut nadine sih apik. Sing sae sinten? Ayo. Denyut nadine sinten sing sae? Ayo kowe to nok. Kula. Heeh. Gundune sing dug-dug-dug-dug ngono kuwi. Dug-dug-dug-dug-dug. Nek ngono aku mau piye? Redeg, redeg. Redeg. Nek ngene jenengan kaya ngopo? Ngene jenengan kaya ngopo? Eh demok wae. Endi ta iki? Nggih. Piye mbak rasane? Nadi lho. Nadine. Nadi lho tenan. Kok nadi? Lah iki nadi lho apa? Lah kok sing keri sing isor? Wah. Sing dicekel ki nadine kok sing ngisor. Oh, kuwi ra ana hubungane karo nadi liyane nok. Oh, nyambung ya. Nyambung, dedet-dedet. Dedet-dedet kenaku. Ning jenengan luwih suwe lho. Heh? Ning jenengan luwih suwe. Biasa karep olahraga kok. Olahragane ngopo? Heh? Olahragane piye? Urat nadi. Ayo karo olahraga iki ke piye ben urat nadine ben penak ben apik ngono mah lho. Push up. Set up. Ayo kuwi. Kuwi penting kuwi. Aku ya kulino olahraga ngono lho. Ngopo ngono ki? Push up. Aku ora ngejak. Lah. Lah ngene karo jenengan ya, ya ayo. Engko ra sehat bareng ta? Hah? Sehat bareng. Jenengan nek wis sehat to? Iya lumayan. Ora kalah kemat kang ngono ngopo e? Ande mripat to. Coba. Ayo ta wae. Kowe apa gak sah? Nggih, niki kula ngaturaken riyen nggih niki sowan teng kene Bapak. Iya, Purnawirawan Marsikal Madya Pak Bambang Sulistyo. Alon bae sing cetro. Nggih. Iki wis cetro lho. Oh, wis cetro, cetro. Ya selamat untuk mempelai berdua ya. Aku punya pantun ya. Boleh. Pantun apa? Kan ini mempelai berdua ditemukan di CityLink ya. CityLink. CityLink tuh biasanya pakai pantun-pantun gitu. Iya, barangkali tuh pilotnya itu tuh suka sama pramugari gara-gara pramugarnya sering kasih pantun ya. Oh iya. Gitu. Pantunnya piye? Pantunnya piye? Iya, aku mau kasih pantun. Sebentar ya, disimak. Yo, tak rungokke. Ada dua pemuda belia ya. Sih belia. Iya. Dredet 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 dredet. Belia dredet ya. Seorang pramugari mengedipkan mata dan menarik senyuman sang pengendali kapal udara. Durung. Durung, Pak. Saya ucapkan selamat datang bagi hadirin yang berbahagia. Kita doakan semoga kedua mempelai dapat hidup dengan sejahtera. Sejahtera. Ya. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Ya, kuwi. Wis pantun ora? Aku ora iso. Ya ora usah pantun. Lah ngopo? Ya nek aku kur weling sithik. Tapi aku mbok diwarai. Hah? Diwarai. Engko push up bae. Kok push up terus ya, lho. Ya minimal dong ngake pinangan ten, Mbak. Pantun kok tekan push up iki piye? Ya semoga berbahagia. Ya berbahagia. Berguna bagi keluarga dan yo, masyarakat. Antut runtut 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 runtungan kadyo mimi lan mi goreng. Tur weling siji aku.
Mikureng. Nek wis resmi ngene iki aja do rebutan ning dhuwur. Hah? Mergan. Tapi piye? Aja do rebutan ning dhuwur. Maksude piye? Kono piye? Tegese rak pramugari karo pilot to? Heeh. Nah, mula yo mboko siji munggah. Aja mudhun. Iya. Sekarang. Kowe ngopo to kaya dong? Ya pokoknya Elisa lo bayangke sing ora-ora. Boten, yang mau itu di atas tuh di udara. Iya, ya di udara. Jangan macem-macem. Ya, ini nggone wong sekenal udara nggon aku ya ho lho, Mbak. Mbokku ya penerbang. Podho. Iya, penerbangnya duk teneng. Aku udara. Kowe udara. Kowe udari. Kok udari? Lah wedok. Oh iya. Harus di udari ya. Kok juga harus diujari ora. Eh, Mas Yono. Iji. Mbak Elisa. Nggih, Pak. Iki arep meneng-meneng Pak anu Pak Bambang Sustiyo ki yo baut ndalang lho. Wah, sial. Aku dulu ndalang. Yo iso ngasto dadi dalang. Oh, jujur. Oh, ning aku bagus. Ning aku tetep tak pujek-pujekke ora payu. Lho. Lho, ngaten. Alah panjenengane iki wis Marskal Madya. Duitnya wis mengalir kok isih arep dadi dalang ki nek nanti payu ade mangan apa? Nggih, nggih, Pak. Arep mangan apa? Mula aja nganti ditungake payu wis pecinta wayang tur iso mayang ngono wae terus iso tuku gamelan tuku wayang iso nanggap wayang. Iya. Apa ora langgo prayoga nek Pak Bambang diaturi tindak ning panggung. Iya. Ora ketan sak krempyangan mbok menawa ngudang karo putrane sing wis didhaupake. Iya, nggih, Pak Bambang. Monggo Pak Bambang. Monggo Pak. Marskal Madya Bambang Sulistyo, monggo turuk. Matur nuwun Mas Seno Nugroho. Nggih, Pak. Nggih. Lek dijak Salim kur Elisa ya, Tin. Oh iya lali aku. Oh, dhewe ora sewu, Pak. Matur nuwun iki. Bakal entuk tambahan aku. Nggih. Sopo jenengmu? Tambahan donga pengestu. Ora, nganggo wuh jarene mau Pak Seno. Ini bunga Pak Dudung. Nika bunga Pak, senajan nut isih berbunga-bunga. Nggih, matur nuwun Mas Eno. Nggih. Aku tak nyuwun wektu sedhiluk nggih. Monggo-monggo Pak. Matur nuwun ya. Kegiatan dalu menika yang pertama itu saya salut sama Karang Taruna Sengon Karang. Ya boleh kok tepuk tangan, Bu. Tepuk tangan untuk Karang Taruna Sengon. Selama satu minggu sebelumnya itu sudah wah nyiapkan tempat parkir ya yang di kebun-kebun itu dibersihkan. Oh, kebunnya dibersihkan ya. Sampai habis. Heeh. Ya. Sik ngomongmu rada dikurangi sithik ya. Sithik mawon nggih, Pak. Hah? Sithik mawon nggih. Oh, sithik wae. Bayarane sing gedhe. Matur nuwun. Alhamdulillah. Yang kedua, anak-anak panitia. Terus termasuk di dalamnya bekas-bekas anak buah Basarnas. Itu juga giat menyiapkan kegiatan ini untuk sebenarnya untuk memberikan hiburan kepada ini masyarakat kita ya. PWKS ada. KPWS ono enggak ya ning kene ya Mas Eno? Wonten nggih. Oh, wonten ya. Wonten kita setunggal wonten. Terus utamanya kepada ya kagem para tonggo tepalih Sengon. Mudah-mudahan tempat ini bisa melahirkan ikut membantu pemerintah dalam rangka opo melestarikan budaya, ngopeni seniman-seniman kaya kula-kula. Iya, mengangkat kemiskinan. Heeh, nggih, matur nuwun. Terus apa meneh? Mpun sithik mawon. Sih, aku tak ngundang Nyai ku boleh ya? Wah, monggo-monggo. Monggo. Boleh, Pak. Kene, Mah. Kene, Mah. Ayo, Mah. Biasanya duet lho Pak Seno. Biasanya duet. Tolong, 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 tolong. Ayo, Ma. Eh? Wani ora ayo. Ora.
rasa. Nah, dengan situ aja, Bu. Ini bengi ini Mas Eno, Lisa ini aku naik kelingan zaman ini si apa ya, Coco Mio ya, kerucu itu gawiannya cok ini pendopo ku ya, saya ini kemayu ini orang jaman dulu aku tarung jadul ya, ya ditinting sih kekaraning wong akrami ya. Aduh suaraku kakean pisang kepok kuning jadi dadi ganjel iki Pak. Terus surjanku yo anyar Pak Tusio ndi. Tutu bondo tutu rupa kemudian bendino numpak pesawat kile latihan nendi ya. Ayo karo nyopir pesawat tempur. Hamong ati pawit tane ngrungokke karo do serius Lisa. Aje. Santai aja, santai. Terus penek e. Hah? Terus apa ki mau anu? Luput. Oh iya. Luput pisan. Kena pisan. Yen gampang luwe gampang. Oh, ora ketok ya. Ya wis. Aku matur nuwun kanca-kanca SMP nggodean ya. Mas Beni ya. Endi ngadeko coba Mas Beni endi? Mas Beni. Oh, iki kanca SMP yang paling ndugal dulu. Hah? Mas Tri Joko. Wah, mana itu? Cok nanggap aja mung nonton wae katane Mas Eno ya. Iki bosnya iki Mas Eno, bos Pura Wisata. Wong nggih, iso kolaborasi kali Dangdut. Wah. Wis tekan nama ki mau. Oh. Yen angel hangel langkung om sing andani ya sapa modiar kan. Iki mergo surjan ku anyare Pak Tusio iki. Tan kena ati numbas arto tepuk tangan ya oleh. Iya, tepuk tangan. Senajan wong sengon nembang ya iso cilik-cilik. Nggih, Adeno. Yo, monggo. Sarung jago. Yo, yo, dados. Wangi lho, ya wangi ya. Ah, ini istri. Aja lirak-lirik kowe, patus yo. Thank you.
Matur nuwun yang terakhir gunging panuwun ing tanpa pepindhan kagem Gusti Bendoro Pangeran Haryoyudo Ningrat. Nggih. Sampun rawuh mugi berkahnya itu bukan hanya untuk kita tapi juga untuk seluruh yang ada di sini. Amin. Amin. Matur nuwun Mas Eno. Jaga suwen ben gentenan terus ke nganti jam 10 esok. Aje, leres, leres. Matur nuwun ya. Bayangan model ngendi niku. Pun saya nunggu malah kula awane ora ngliwet nggih. Nggih, matur nuwun Pak Bapak. Nggih. Nggih. Nggih, Pak santai mawon, Pak. Nggih, Pak Bambang nggih matur sembah nuwun. Tutuk, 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 tutuk. Awe neneng omah nek Bali Mayang iki ya mesti langsung cipika-cipiki kok. Alah tenan. Tenane, Mas. Heeh, tenan. Wingi romantis. Mbak, Mbak Tatin piye nek kowe duwe bojo pilot kok piye perasaanmu piye? Pak Bambang iki ra pilot biasa lho, pilot pesawat tempur lho. Piye? Kowe nek duwe bojo pilot? Nek bojo, piye perasaan? Aku ora iso mbayangi pendak dino ditinggal terus. Lah ya bener aku ora usah dibayangke. Ora ditinggal ngomong dijak tempur terus kowe ya. Rasa dibayangke sik penting tempur. Heh. Rasa dibayangke sing penting tempur. Lah itu Mas. Iya. Perang. Heeh. Iki ana pamundutan lagu diaturake. Iya. Ya, Caping Gunung iki dienggo gentenan si sapa Elisa karo Tatin. Iya. Sing jenggleng, sing jenggleng si ana. Iya. Wis sepuh kon jenggleng. Nggih, mboten napa-napa, Mas. Tak delok jenglengane nek sepuh iki kaya ngopo. Ayo tergantung lawane. Hah? Lah lawane piye iki? Lawane gamelan genjlengane kuwi. Ora macem-macem to yaene kok. Lah aku mung tekon lho. Lah ya, aku mung tekon kok entit, ngono kok ya. Ya.
Elisa sik ya kena, Tatin sik ya kena. Ki saka Pak Haji Saidi. Yo, Haji, Pak Haji Saidi. Fajar Group. Saben bengi nyawa ko wis tak paske ning malah mrucut. Lah ya piye mau ya mau. Urung wayahe jenggleng wis mumbul. Aku sok kesusu ngono kuwi Tin. Dadi malah ra konsentrasi. Konsentrasi. Kosen ki anu. Konsen. Wo konsen ya nek kosen ki pintu-pintu barang jendela. Ayo yeah. Dipaske ya. Wis wong tuwa e. Yen. Ngopo? Lah aku neruske Elisa kok kaget. Kok teruske. Wah jan aku anggere loro ngene iki mah susah. Lah ngopo piye? Ah siji rung tutuk wis diteruske. Yo. Yen mamajang. Mong karo duh, piye to Mbak lek ngabani sing bener. Awake dhewe wis kompak lho, Sa. Ayo kowe iki salah lek ngabani. Munggah-munggah bareng kelas. Kang, sing bener ya dalange. Berarti kudu manut dalange ra manut seono. Dalange marep rono ya ra marep rene. Tak ndeloke pas seono wae lah. Heeh, aku ya ndelok wae kok. Ayo Sa, oh aku dhewe. Berarti Mbak Tati jengkleng lho iki. Apa? Iki kira dosip iki. Ngapa? Eh? Ngapa kok sip? Rada bahagia aku. Mergane? Kaya aku rugi kaya manten anyar. Ya. Lah, lah ngapa? Ah, iso iki ya rasak-sak radong. Aku diwarai jenggleng ya. Iya, iya. Dipaske. Iya, iya. Era pas gah lho aku. Kowe mburi wae ya. Hah? Mburi. Iya. Soalnya aku nyontoni. Nek kowe nang ngarep, terus aku kecontonan. Iya ta? Ya wis gek ngarep. Nang ndi kono nang ndi? Ini kok, lanjeng leh karena nanti kok nangkono. Golek nggon leh rada. Rada apa? Omber. Kembang wahai mata. Kok ya ngono kuwi? Ya ketenan lho, masak bareng. Angger rata nek kowe meneng wae. Lah ya piye, kentenan kan tekan musike ku. Nek dudut iki ping pindul, jenengan sik ah terus aku. Ah, pindul kok sik ana ping telu. Sing okeh sisan. Nggo serep. Ayo. Gunno. Kecepetan mas. Oh. Nawur lho wong wis jengleng barang kok tetep nekat. Ambangane ora. Ya dipaske kuwi mau ora pas yo. Lah wis kok kowe lek ngepaske wae. Ya karo Risa ya jalu Risa pas rasa. Aku ki ngenteni kowe lek mlumpat ya ra mlumpat-mlumpat. Lah aku iki kowe ndak mlumpat ki mengko ra suarane ra mung ono gleng ngono tapi ono gleng krek. Lah apa wis suara? Lah mbok. Blek. Gunduduk. Kok sik Erisa kok omongane kok tekan ngono. Hah? Nek Tatin mencolot piye suarane? Engko kan ora mung jenggleng tapi ono jleng, blek-blek ngono wae. Biasane ah. Tapi aku ora ngerti kuwi apa. Oh ayo. Ayo. Terus nek kowe munine piye? Ora ono. Lah piye? Isis. Ya manut denyut nadine kok. Oh kembang. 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 Pacitan. Serbi. Aja. Enggak, kenapa? Heeh. Aja. Nah,
Kalem mantenan yo. Lah kok ana. Ah, ngono ki jenenge kompak. Kompak. Sempak yo ngono. Lah nek karo Lisa penak ning ngene lek karo aku ngene-ngene mau ya aku ga. Ayo coba coba dicoba karo kowe coba. Piye? Ya ngono kuwi mau kaya Lisa ki mah yo. Aku ga lho nek ngene-ngene meneh. Di tembangke sa, tembangke sa. Bahagia aku. Ayo pi. Aku mana kowe lho. Nah, kene ya iso cocok. Kok tetep maju e? Hah? Kok tetep maju? Kowe iki wis naluri. Ya aja nganggo maju. Hah? Aja nganggo maju. Kepiye to? Ngene wae. Eneng malah ngenengi mburi. Masa anu sa piye? Rasane ape ro kowe? Milih. Piye? Yes, Elisa wae. Oh iya iya. Akene kene kurang menjiwai. Nek Elisa iki iso piye? Piye? Ya sa. Ngene-ngene ya. So sa. Lha dhewe ora bermasalah lho nek Lisai. Enggak ada yang ikut obah. Kan totalitas sih. Iya nek kowe obah ora masalah. Lah nek aku obah iki kabeh obah e. Oh iya kabeh iki sak pendopone ya kabeh bergetar. Anu ngrumangsani Bagor isik. Areng nek aku Bagor Bres to. Ora. Alah aku ngerti maksudmu. Ora. Saiki jenengan nembang no. Tekan ngendi? Tekan kene. Panas udan. Wes ngerti, panas kok udan. Panas udan. Panas udan.